kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sakwise. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papan nopo piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe manik maya, teja mayane togo. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelem pertangga jiwa, jambu dipanirmala kok. Bapak kudu nyembah karo kowe.